Rumangsaku kraton jebul watu. Aku eling wis ana sak dhuwure watu gedhe banget ing tengah alas. Aku bisa nyawang kabeh wong kang padha liwat lan nyambut gawe ana sawah. Nanging wong-wong ora padha ngerti aku. Kandhane Jumar miwiti crita lelakone kang ana gegayutane karo alam gaib. Pengalaman iki dialami wanita kang saiki mapan ana wilayah Klaten. Jenenge njaluk supaya disingklonake. Jalaran ana keluargane kang ora percaya bab gaib. Apa maneh nganti diajak ing alam liya. Kedadian iki kurang luwih 20 taun kepungkur. Nalika Jumar isih legan. Rumangsane dheweke diajak wong nekani papan kang lagi duwe gawe. Lan kabeh kang ana papan mau, Jumar babar pisan ora ana kang kepung. Kaya wong-wong mau aneh. Dheweke uga ora gelem mangan panganan kang disuguhake. Jumar uga crita yen ing alam kang sarwa beda karo kahanan saben dinane iki gawe bingung. Atine sumpek. Nanging arep takon ora ana kang ditepungi. Nganti embuh dina kang kaping pira, Jumar ora eling. Sebab manut keterangan tangga teparo, anggone ilang Jumar kurang luwih 3 wengi. Keluargane padha bingung lan kabeh padha nggoleki, nanging tetep ora bisa ditemokake. Saben bengi desane dirondani nganti esuk. Papan kang wingit ing desa kiwa tengene uga disambangi. Mbok menawa Jumar disingitake ana papan kono. Wis sedina sewengi durung ana tanda-tanda Jumar ana ngendi. Keluarga tetep ikhtiar kanthi takon wong pinter. Kabeh wong pinter kang ditakoni wangsulane padha. Jumar lagi dijak plesir ing alam gaib. Mengko mesti dibalekake. Ora nganti seminggu Jumar mesti bali. Pranyata bener. Durung nganti seminggu Jumar wis digawa bali ing alam nyata. Mung wae dilungguhake ana sak dhuwure watu gedhe ing tengah alas. Saka rumangsane Jumar, papan kang kanggo lungguh kuwi dudu watu, nanging kursi mewah kang dumunung ana sakjerone kraton. Kabeh endah lan samubarang kang ana papan kono katon edipeni. Sawise dheweke krungu ana swara ing sakiwa tengene, kaya wong sadar saka bingung. Banjur kang dirasakake sarwa endah malik saknalika. Kabeh ilang. Mung keri watu gedhe kang mapan ana sak tengahe sawah. Emane saben Jumar ngundang wong kang liwat ing sandinge, ora ana kang mangsuli. Banjur ana wong kang nyedhaki Jumar karo takon. "Le, ayo tak terke bali menyang omahmu." Jumar terus digandeng wong tuwa mau lan saknalika wis tekan omah. Jumar wis ora eling maneh. Wong tuane lan kabeh sedulure padha nangis saking bungahe Jumar bisa bali ing tengah keluarga maneh. Kabeh ora ana kang ngerti sapa kang nggawa Jumar tekan ngomahe. Ngerti-ngerti
Jumar wis nggletak ing sakndhuwure dipan, ora eling. Kabar babaline Jumar sumebar tekan desa-desa liya. Pancen sakwise kedadian kuwi, Jumar rada owah. Dheweke seneng guyang-guyu dhewe. Kadangkala clelang-cleleng kaya lagi goleki barang ilang. Kepara sedina betah ora metu saka omah. Keluargane tetep nglipur supaya Jumar bisa bali kaya wingi uni. Kabar kang sumebar Jumar ilang digondhol lelembut nanging dibalekake maneh. Bapak ibune ora kurang-kurang anggone golek tamba supaya anake wadon bisa pulih kesadarane. Kanthi telaten kabeh sedulure ngopeni Jumar. Akhire saka setitik Jumar bisa ngeling-eling lelakon kang dialami ing alam liya. Wiwitane Jumar lungguh ngalamun wektu wayah surup ing mburi omah. Banjur diparani wong gagah gedhe dhuwur. Rumangsane dipunji ana pundhake kang gedhe. Terus dijak mabur ngubengi desane. Banjur mengidul lan pungkasane dilungguhake ana tengah sawah. Pengalamane Jumar iku nyata. Lan saiki sumangga para pamireng arep percaya apa ora. Sing cetha alam gaib lan makhluke uga ana. Penulis mbeberke kahanan kang dialami sedulur Jumar. Pungkasane Jumar saiki bisa pulih sehat lahir batin. Malah urip normal, bebrayan, duwe turun. Mung wae pengalaman gaib iku wis cukup dadi catetan mungguhing uripe.